warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina. Hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Akhwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ngulumihi Fitaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasasi bima auhayna ilaika hadzal Qur'ana wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Ayat 3. Nahnu tawi ingsun Allah iku nakusu ngisahake sapa ingsun Allah ngalaika ing atase sira Muhammad ahsanal qasasi ing paling bagus-baguse pira-pira kisah bima kelawan barang auhaina kang paring wahyu sapa ingsun Allah ilaika maring sira hadzal Qur'ana ing ikilah Qur'an. Ayat tegese bisa babi bisa babi ihaina kelawan sebab mahyoh kene ingsun utawa kelawan sebab ngekaine wahyu sapa ingsun ilaika maring sira ya akramar rusuli paling mulya-mulyane rasul. Hadhihi surata ing ikilah surat. 5 krana barang fihi kang iku tetep ing dalem iki Quran utawa iki surat. Rupane minal ngabri utawa minal abri saking abar. Min annahu saking sak temene utawi kelakuan iku lamaninya ora ana wong sing nyegah iku maujud min qudratillahi ta'ala saking kodrate Gusti Allah Ta'ala. Wa innal hasadalan sak temene utawi hasad iku sababun dadi sebab lil khudlani keduwe kehinaan, keduwe keasoran. Wa anna sabrolan sak temene utawi sabar iku miftahul farji. Dadi kuncine solusi, kuncine kebenggangan, kunci kelonggaran. Wa ing kuntalan jento ana utawa senajan ta ana sapa sira mingkoblihi saking sadurunge iki
Ae tegese wa innahu lan sak temene utawi kelakuan ae asakna kelakuan iku kunta ana sapa sira mingko beli ihaina saking sadurunge oleh paring wahyu ingsun ilaika maring sira hadhihi surati ing ikilah surat ana iku laminal ghafilina setengah saking golongane wong sing do lali-lali lalingan hadhil kisati saking ikilah kisah lam tahtur kang ora kemrentek sapa sira bibalika ing dalem atira walam takra lan ora tau nggatekke apa sammuka kupingira fakot hale bloko entek rong jam iki tak waca terus arep tak waca terus ya harap nganterke sekolah aku ingsun Allah nih ngisahake kelawan paling bagus-baguse kisah nggo kowe Muhammad kelawan bagus-baguse kisah penjelasan sejarah kisah niku ingsun Allah ngekai penjelasan sejarah kelawan saapi-apike penjelasan nggo awakmu le jelaske piye nganggo apa sing wis tak wahyoke ning awakmu wujude Quran nganggo apa sing wis tak wahyoke ning awakmu utawa tok leke ingsun Allah ngekai penjelasan sejarah sing biyen-biyen khususnya neng surat iki Gusti Allah ngekai penjelasan sejarah tentang kahanane Nabi Yakub karo Nabi Yusuf. I bakal dijelaske tentang kejadian-kejadian sing dilakoni antara Nabi Yakub tekan Nabi Yusuf neng Quran iki utawa neng wahyu sing tak wenehke ning awakmu wujude Al-Qur'an khususe surat Yusuf kowe nang kono engko kahanan laku sing terjadi sing ngenani ning Nabi Yusuf ngenani ning Nabi Yakub iki dijlentrehno ngantek rinci niki mengke upamane Nabi Yusuf iki jan sak bagus-baguse wong sak donya awal akhir. Awal akhir biyen tekan sok dina kiamat ya piyek-piyekno ora ana sing iso ngungkuli baguse Nabi Yusuf. Ning nek kaya jenengan nendang ya sing paling bagus tetep bojone jenengan kok ya. Arep poteng pleyok ngono tetep bagus. Nyatane ndampingi nyatane dadi bojone kok. Ragetan ya ning ati wis piye meneh jak anane kok ngene. Wah, mbiyen gek enom bagus. Wong gaweane an wedhus dadi kancane wedhus tok. Wih. Mula nang kene bakal diterangke nang nggon surat Yusuf niki dijlentrehno tentang kejadian-kejadian minal abar sing ternyata mbok direka ana pangreka daya saka akal manusiawine ning ternyata ora ana sing iso nyegah apa sing dadi kudrate Gusti Allah. Cara singkat cerita kakang-kakangne Nabi Yusuf iki ngreka men supaya Nabi Yusuf mati
nganggo drama sing disusun ning wong Allah ki ora ngersake ngono kuwi, makane ya Nabi Yusuf tetep ora mati. Nek di logika kudune mati. Drama ngono kuwi nek Gusti Allah sepele kok ya karang kuwasa kok ya. Ning drama secara kejadian nyata. Drama secara kejadian nyata, orang drama kalimat. Nek omong nyusun kalimat drama ngono kuwi sapa-sapa iso. Wong ming kalimate kok ya Pak Amin Rais ki nyusun kalimat drama pinter banget. Ya anakku ki karo Jokowi arep dipateni. Ngono kae cerita apik kae. Wangun kae le drama. Kuwi ming kalimat nih. Nah Allah bukan kalimat tapi kejadian nyata. Sing ternyata lamaninga min kudratillah. Ora ana sing iso nyegah saka kudrate Gusti Allah. Sapa sing iso? Lan ngerti ya hasad iri dengki le arep mateni Nabi Yusuf niku rak gampangane dilatar belakangi iri utawa hasad. Ketemune sing jenenge iri hasad ki dadi sebab nekake kehinaan bagi sang pelaku, bagi sang oknum. Jenengan angger gedhek-gedhekke sifat iri dengki wo titenono. Mesti asor wong pancen wis dadi nasih Allah Subhanahu wa taala. Lah sabar lawan katane iri dengki niku sabar. Sabar niku dadi kuncine kelonggaran, kuncine dalan keluar, kuncine kesuksesan. Wong urip ki ming nglakoni terus diimani, kemudian nek wis ana iman ngeten iki mestine mengke dilengkapi nganggo sifat-sifat sabar. Ora emosi, ora hawa. Mula dadi wong urip iki aja gedhek-gedhekke nglelemu watak sabar, watak hasad, iri, dengki iki aja. Karo meneh wong cetha tok lek nyata banget ana ing dalem sakabehane perkara antarane wong siji karo sijine iki karo Allah Taala digawe beda ngapa dadak iri. Wong wis saka kanane wis digawe beda. Tumitae ya beda, bentuke wong-wongane ya beda. Rezekine ya beda. Panggonane ya beda. Bahkan kulite ya beda. Lah kok dadi mangkel, dadi iri, ming kono iso, aku ora, kono duwe, aku ora duwe. Kono luhur berpangkat, aku mengko rakyat. Iki ora mutu sing jenenge iri niku asline sifat-sifat sing ora mutu babar blas. Ketok banget lera iman marang Gusti Allah. Wong apa-apa iki takdirke nganggo takdir beda kok iri. Kayak kadang kala angger nglelemu watak iri wis atine jiwane ngrantes ora tentrem, gampang nyalahke wong liya. Wong iri niku atine ngrantes ora tentrem tur gampang nyalahke wong liya. Nek sing diireni rupa kadonyan bondo, rupa riasa, glamoring donya ngono kuwi wah wis amat sangat ora mutu nang ati ngrantes terus engko terutama nek nggon babakan lera duwe wong liya duwe sing dadi kena purute sok bojone sok. Sing sok nggo sasaran bojone biasane. Galo Pak ngilowo ngono iki. Lha ya ora dadi kok kon ngilo. Ha kae iki cetha ming nyambut gawene we tukang.
Lah kok iso nukokke montor anake bojone dheke dhewe nganggo dadi montore 3. Kek kowe iki ndak dina nggo seragam le muni pegawe. Joneh tuku montor ganti oli kowe njaluk aku. Wes iki kalimat blas ramutu lho, mangen ngendak ramutu blas. Ngopo kalimat kuwi jedul niku? Nek dingen-ngen kok terus cetha wis iso nerangke kae iki ing atase nyambut gawe ming tukang. Kowe pegawe wis cetha beda. Nah kok dadi nggo kemilon seolah-olah duwe paham secara umum tukang karo pegawe iki kaya-kaya ampuh pegawe. Ning kok sing ratek ampuh iso tuku iki, iso tuku iku. Gek sing muni pegawe mah ora iso tuku. Lah ya kok sik wong pegawe seragam kaming honorer. Ya honorer tukang ya wadok. Oh, tetep ampuh tukange ora dong. Honorer iki sasi 450 tukang sesasi 3 juta. Ayo wadok ya 450 dibanding 3 juta. Maka ya ming nek pegawe iki nek honorer ngono iki menang iki ming lenggo seragam. Karo le sepatonan terus ming besus ngono ning nek tak ngeke sepatune kae wo nang sikil mangap-mangap wong. Jebol kowe ora kuat ganti ya iki. Kok jenengan ming terus ndelok sing wedok-wedok lho senane nek iri kok terus ngono kuwi. Sing dadi kena pulute sing lanang to ngono iki. Galopak. Terus engko pulut yang kedua, tangga sing diireni kuwi. Ora ngerti sangkan parane, ngerti-ngerti dicuekin. Kamu kok ya ora ngerti dicuekin. Kumpulan dawes iki tenguke ora gelem ngawur kok. Angger muni kumpulan kae sing diireni iki wuh, tenguk kok ning ngarep, aku tak ning mburi. Kono tenguk kok ning jero, aku tak ning jaba. Wah, nang mati wis ngrangsang ra penak-penak. Karena iri. Gek sing diireni ya mung guyang-guyu ora paham blas. Ya ora ngerti kok ya nek diireni wong ya duwe ya ora tau njejaluk wong liya sama sekali. Upamane utang ya ora tau ngrepoti, ora tau kon ngewangi nyaur wong liya. Lah sing diireni iki ya mung guyang-guyu, gek nek cerita kae malah enting. Piye meneh karang anake sing cilik mlebu ning SMA kon nukokke montor we ngarani kudu NMAX. Ya sak pola-polahe bapakne alhamdulillah juragan iki ndemenake tukokke. Engko le nyaur pokoke potong gaji. Kamu kok ming tukang kok potong gaji. Lah ya sing bener ki potong nggo graji kuwi. Ora potong gaji, potong nggo graji. Alah tenan juragane bapak niki ndemenake nganti iki terus kon nukokke. Rega pira-pira lek muni kon nut. Wah, iki sing iri krungu ngono ora mangkel banget. Urusane kok le semudah itu. Wonge kok le ngantek dipercaya karo juragane. Wah, ning ati wis tenan montak kemropok. Mula sing tengah-tengah kene iki jan ra metu rambute. Panas lho. Ya panas kok ya pendak dina. Jebol. Kamu ora wong wedok. Iri niku biasane sing diireni sipate kadonyan-kadonyan ngono kuwi. Seka mulai
omah iri, kendaraan iri, penganggon iri. Sing model ngono-ngono lho sing diireni iki lah kok dadi iri iki ngopo? Iki sampean dadi asor, dadi ino. Kadang pangkat derajat sok iri. Yes. Biyen iki saka SD bareng reng. Lulusane ya bareng. Kayak bijine iki ketoke nek nggon NIM nek biyen nganggo NIM. Zaman semono iki nilai Eptanas murni kae. Kae iki kono iki jan ming 17. Yes. Kayak aku iki 17,5. Ya ming kerunda-undi. Padha lek ra pinter kok. Nah, kok malah kono sing dadi pegawe nek bijine ra ya akeh aku to kacek setengah umuke ra elok-elok. Nek kono iki 17 iki 31 32 ngono jaya. Biyen lho nek NIM iki. Nek 32 wis mampuh banget. Ngleboni nandi-nandi iki nek nang SMP biyen ketompo nek 32 munggah. Nek 17-an iki wis pokoke mung sak ketemune. Sekolah ora ana jenenge kuwi ya iso. Lah kok saiki ngerti-ngerti dadi pegawe ra ya radong to. Sing radong sapa? Sing netepke Gusti Allah, gek sing jenenge pegawe iki engko ana hubungan karo rejeki. Kamangka sing jenenge rejeki iki ket umur 4 sasi wis ditetepke. Termasuk carane njikuk barang dadi ora iso diireni kok ya. Ha kok jenengan iri niki ngerusakke sak kabehane. Iri niku jan ngerusakke sak kabehane. Kok gara-gara kalah pangkat. Kayak aku ngerti lho kelakuane ket cilik iki paham banget lho. Tetep ya tangga ya kanca. Wis ora mutu ndubale pol. Ugal-ugalan tenan kok jan kok ngerti tuane dadi kiai rak radong to ya. Ya ana sing muni ngono kuwi. Lah kok iri iki ya ngopo? Wong je irine karena iki sing iri ora mung wong siji kok ya nek ngene. Sing iri ugi. Gue kene mengidul. Gue kene mengidul kono. Ngantek sing iri iki lek muni wangun kae andek nian wong cetha do ngerti kok yo panggah menyang terus. Wong cetha do ngerti ora mutu kok mangkat. Mamin saya akeh kae karepe iki do piye sih. Sing jak omong terus langsung ngomong. Ngene wae wong aku ya ngaji rono. Saiki kowe ngedekno ngaji wulangen gak engko wong-wong tak giringe ngaji nggonmu. Kowe ngaji ora iso ngono wae radong jek lah kok. Iki ya kentir meneh. Kowe iki ra iso wong maca Arab wae ora dong. Lah kok malah iri karo sing cerdas. Tak unggahke rada dhuwur sih. Kok mahiri karo sing cerdas mbasan kon madeg ra iso. Lah itu piye? Jluntrunge omongmu ki nang ndi kuwi iki? Kowe omong ngono iki jluntrunge omongmu nang ndi jajal? Ra yo ming ketemune ming kowe iki omong ngono iki tek sengit ngono to. Nek ngekeki solusi ngono wong yo ming ra ngekeki solusi wae kok. Ngono kuwi kok banget dadi iri ning ra mendasar. Nek iri iki padha-padha sederajat ngono wangun lah ming ora mendasar, Cik.
Sederajat ki kiai udu kiai iri, ngono rada wangun. Ha iki sing iri iki maca Arabe ra iso ya. Piye kuwi nek ngono kuwi? Mula kadang kala muni-muni ya wangun kae muni wah ngono. Walah lah kowe iki nek nuruti kok ngono kuwi iki ora ana enteke. Atimu brontok. Tenan wis ora kepenak babar blas model iri kok nang nggon derajat pangkat sing kuwi dadi takdire Allah. Iri kok nang nggon babakan bondo sing akeh sithike ya wis ditakdirke Gusti Allah. Lah kok dadi mangkel iki ngopo? Sirak ramutu marasake. Ana meneh sing paling ramutu. Ternyata iso ana sing paling ramutu. Iri ramutu, masalahnya sing lanang niki wonge elek bojone ayu. Ora ramutu ya. Gampangane kok ya. Iki ki wae elek jan ramutu tenan. Lah kok bojone ayu iki wetenge mangkel. Wong wedok sing gelem kae matane piteng. Angkaro lanangan kok ana gelem. Gek kok ana sing gugul-gul apa. Terus ora mutu ngono kuwi. Gek sing ngomong ki ya lanang malah wangun kene ngomong. Mbok dijejerke ra ya wangun aku to. Sing lanang iki mah ngomong ngene jejerke ora ya wangun aku to. Ha kok mah gelem ro kae. Dilale sing jak omongi wae apik atine wis rasah ngomong ngono kuwi wong ya bojomu ki ya ora kalah ayu. Wangun kok wong kok ngilang-ilangke. Kaya kowe iki wis ana wong gelem ki matur. Kaya kowe iki ana wong gelem ki matur nuwun mah kok ana omong. Wis disyukuri kok. Kowe iki arep duwe bojo ora patek ayu kae rak ya menang le gemati to. Menang le gemati nyatane ya kowe iki sak rupa-rupa. Sak urip-urip gene ya duripi. Wah iki wis. Le jelaske kancane kuwi ngono kuwi kowe iki ya sak urip-urip sak rupa-rupa ya duripi. Ngantek bojomu iki selalu omong karo kowe lemune mbut gawe oleh ora ya oleh sak karepe. Pokoke nek bojoku ki tak penakke. Mbut gawe oleh ora ya oleh. Kowe iki wong wedok ora gemati. Mbut gawe ya setiap esuk tak siapi 7,6,5 bungkus. Ora mbut gawe ya tak siapi. Iki golek wong wedok sing gematine kong iki ra ya angel banget to. Wong yo iki ora kabeh ngono. Gematine kowe kok ngono kok dadak ndelok kae. Kae urung karuan, duwe tingkah kaya bojomu iki urung karuan. Perbandingane leh mun ndelok ming sak rai, raine kono karo raine bojomu. Lek ndelok ming nang nggon rai lho ya rai iki iso direka kok ya. Ning jiwa, sing penting iki jiwa. Kuwi sudut pandang umum lho. Mlakune ning sudut pandang umum, nek sing sudut pandang khawas wis beda. Masalahnya nek sing wong sing khusus-khusus sudut pandang segalanya saka mulai masalah bebojoan itu pun kaitane karo babakan takwa. Mula nang nggon ayat kae muri-muri fatakullah. Kaitane karo takwa. Artine lahan ibadah ora apik elek, ora seneng susah ning ibadahe piye. Iki nek iso ngibadah ayo dipok-ipok ning nek ketemune kebak dosa ayo disingkiri ngono kuwi. Kuwi wis kelase rada dhuwur. Nek iki mau ora kelas anu casing-casing kuwi. Mula wis aja ngantek iri, aja ngantek mangkelan karena niku mengke ngeterke kehinaan. Sisi lain sing paling bahaya Kanjeng Nabi ngendika iri dengki iki ngobong ngamal. Dadi ngamal apike jenengan kobong ra krasa iki. Entek ra krasa lho.
Wes mati ngono ditimbang ra duwe ora ngeri ya. Wes niki sik mangrasake wis ndak meng apa-apa mangkel. Men tentrem urip men tentrem. Pokoke jenengane angger garing kentekan cairan iki kok kan ndi. Muga-muga dari diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Gusti Allah. Apapun kahanane, seneng susah, penak rekoso, muga-muga tetap eksis istiqomah lagi ibadah. Ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.